Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Shiratal mustaqim Khairil maghdubi alaihim. Ini boleh kok tersalah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna ila Thamud akhahum Shalihan an i'budullaha fa idza hum fariqan yahtasimun. Qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasanah. Laula tastaghfiruna Allaha la'allakum turhamun. Qalu tayyarna bika biman ma'ak. Qala ta'irukum 'indallahi bal antum qaumun tuftanun. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun. Ila Thamud tumeka utawa maring kaum Samud. Akhahum ing keluarga besare kaum Samud. Minal qabilah disangking padha-padha sak qabilah. Ingsun ngutus Shalihan ing Nabi Saleh. Tak utus an sedune kelakuan, maksudnya tugase mufassar bi ani abudullah. Bi an lan sedune kelakuan ubudu nyembah sira kabeh Allah ing Allah. Wahidu tegese ngesakno sira kabeh ing Allah. Faidan mongko nalikane ngono, ketika wonten perintah kan ngesakno Allah. Hum te kaum Samud iku fariqon iku dadi dua kelompok. Yahtasimuna kang saling geger, saling tukaran sapa kaum Samud. Fitini ing dalem babakan agama. Fariqun sing sekelompok iku mukminuna iku dadi mukmin, maksudnya milih dadi mukmin min khini irsalihi. Dimulai saking oleh ngutuse kautuse Nabi Saleh ilahim maring kaum Samud. Wa fariqun sekelompok iku kafiruna dadi kafir kabeh. Kala dawuh sapa Nabi Saleh lil mukadzibina maring para pendusta ya kaum ingsun. Lima krana apa tastajiluna kesusu sira kabeh. Minta kesusu sira kabeh cara sani mensegerakan kabeh bisa yati kelan terjadine elek. Kowe kok njaluk elek qoblal hasanati sedurunge njaluk apik. Ai bil azab dikse kelan siksa qoblal rahmati ke njaluk sedurunge anane rahmat. Haitsu qultum sekirane ngucap sira kabeh ingka nama ateta nabi hakon fatina bil adab ingka lamun ana apa ma perkara ateta kang paring sira ateta kang teko sira nak ing kita bi klamah ana iku hakon iku hak nak pancen apa sing mbok gawe iku hak fatina bil adab mongko ana nekakno sira nak ing kita bil adab iklan siksa dawuh Nabi Saleh laula tastaghfiruna lawala tastaghfiruna mbok yo njaluk sepuro sira kabeh hal tastaghfiruna mbok njaluk sepuro sira kabeh apa hae apa minas syirki saking syirik alakum supaya sira kabeh cara kiai kuno supaya menawa sira kabeh supaya sira kabeh turhamu nek den welasi sira kabeh fala tu'adzabuna mongko ora den siksa sira kabeh. Kalu padha ngucap sapa kaum saleh ngucape ittayarna bika. Qalu tayyarna bika ittayarna tegese nampa elek kita. Asluhu te dawe asline lafat ittayarna iku tatoyarna udimat ing napa atau tak fito ing dalem tok wis dipat nanti tarik apa hamzatul pasti apa hamzah wasal. Eta sya'amna tegese ngrasa elek kita bika sebab anane sira biman kan wong maka sertane sira ayul mukminin tegese wong mukmin. Haitsu kuhitu sekirane den pacekli diparingi paceklik sapa kaum Samud almatara ing udan wajah ulah dadi kelaparan sapa kaum Samud. Kala jawab sapa Nabi Saleh ta'irukum utawi sebab eleke sira kabeh syukmukum tegese sebab eleke sira kabeh ku indawa iku menurut hukumnya Allah. Atana kana sapa wa taala kum sira kabeh bihi kelawan ta'ir to bihi kelawan niku al-bukhtin bukhtil matar to bihi kelawan ya wa tasawuf misami bal antum balik te sira kabeh kaum tuftanuna kang den uji sira kabeh itu tabaruna tegese uji sira kabeh bil khairi lan apik wasyari lan elek. Tingatan ngene kula terangno masalah nubuwah. Nubuwah iku kenabian. Tiyang niku nak kafir, niku mesti ora kafir 100%. Dados omongane niku paradok ku ta'arud. Sampeyan saiki tak bedheki. Abu Jahal niku ora nemen oleh musuhi Kanjeng Nabi. Sing dimusuhi ya Kanjeng Nabi mboten pangeran. Nah kaum Samud nggih musuhi Nabi Saleh, sing dimusuhi boten Nabi Saleh tok, nggih sajane pangeran, tapi percaya pangeran. Jadi boten kados tiyang komunis saniki darani Tuhan sudah mati, fungsi Tuhan ndak ada. Nah riyen niku boten.
Jadi wong ora percaya Nabi Soleh malah ngancam ngeten Soleh nak pancen kowe bener turono adab, berarti dia percaya ada faktor yaitu Tuhan yang bisa menurunkan adab. Kan lucu kan, ndekne tentang Nabi Soleh ngongkon nyembah Allah. Saiki mau nyembah Allah tapi ngongkon Allah, ya Allah uji kelayakan kita siapa yang benar, ukurannya yang kena adab. Dan engkau silahkan memberi adab sing salah. Iku jadi wong kafir ku paradok. Mulane kabeh mufassir sepakat nafsiri intas taftihu faqad ja'akumul fatah. Iku kabeh mufassir nak maknane ngeten, intas taftihu lamun njaluk kebenaran dadi jelas sira kabeh. Kula baleni malih iki. Intas taftihu lamun njaluk kebenaran dadi jelas sira kabeh. Faqad ja'akum. Monggo teman-teman teko kum sira kabeh apa al-fathu. Jelasnya kebenaran. Di Islam nanti sakmene gede ini, itu ora lepas sangka barokah Abu Jahal. Abu Jahal donga, ya kowe kudu ikhlas manjen sejarah itu. Abu Jahal niku religius, mulane diarani Abdul Hakam. Telukane Abu Jahal apa? Abdul Hakam. Wong Islam mangkel nyeluk Abu Jahal. Abu Jahal badhe perang Badar niku ya ta'allaku bi astaril Ka'bah, nyekeli Ka'bah. Wong dekne tukang kunci nggih, nyekeli Ka'bah teng Multazam. Kiswah Ka'bah dicekel, ya Allah ayyuna aqta'ulir rahim wa atana bima la na'rif fa akhinhul ghadat. Ku kabeh ngrungokno. Anak buah ngrungokno kabeh. Ya Allah, besok kita perang sama Muhammad. Siapa yang salah dan memutus rahim dan punya agama yang tidak kita kenal, gawe aneh-aneh, fa akhinhul ghadat. Besok harus engkau matikan, engkau kalahkan. Iku bengi sebagai perang Badar. Anak buah muni amin. Oleh amin kabeh. Ning Multazam. Tapi anak buah ya mbek ngenteni nek sing mati kuwi aku malah Muhammad. Dadi tetep mbek ngenteni. Dadi wong ora iso buat pangeran. Bae munamuni gedeng Muhammad ora iso gedeng pangeran. Mulane kok ayat sebagian Quran istilahno Kanjeng Nabi iku napa? Aku ngerti Muhammad, nak kowe iku susah perkara didustakan kaummu. Didawekan pangeran fa innahum la yukadzibunaka sajane ya ora total gorono. Wes akhirnya Abu Jahal berangkat teng perang Badar, ketemu tiang teng Akongkol. Akongkol itu satu lembah antarane Madinah ambek Madinah ambek Badar. Jadi walhasil itu ada lembah yang dekat ke Madinah. Niku Ma'u Badrin di ini tiang Islam, ada lembah yang jauh dari Madinah disebut Udwatil Quswa. Sudah antum bil udwatit dunya wa hum bil udwatil quswa wa rabbu asfalam. Terus walau tawa'atum lahtalaftum filnya. Ketemu teng mriku nu kanca-kancane sing padha kafir mendingan, kamu kan mitra saya, harus bela kita, jar Abu Jahal. Oke, jar bela engkau gak apa-apa. Abu Jahal ditakoki ngeten, niki tareh tenan. Pak Abdul Hakam, apa? Jarine nglawan Muhammad padha karo nglawan Allah. Nak Muhammad e menungso, enteng nglawan Muhammad. Nak tenan nuqatilu waha malah nabi tokoh. Nak pancen nglawan Muhammad atene nglawan Allah. Wah, yo ora iso mah wong kok nglawan Allah. Jadi Abu Jahal enteng. Gak nglawan Muhammad. Maksudnya perkara wis mulai ngeper. Iki nglawan Allah ta nglawan Muhammad. Intinya Allah itu dibakas. Iku wong kafir dhisik. Dadi munamune ra percaya Muhammad. Tapi wedi Allah. Disebut wa isqal wa humma in kana hadza wal haqqu min 'indika fa amtir alaina hijaratan minas sama awitina bi adzabin alim. Jadi wong kafir dhisik ya Allah, jika Muhammad yang benar dan dia yang benar menurut engkau ya fa amtir alaina hijaratan minas sama. Kalau siap dijebloki watu saka langit awitina bi adzabin. Ayo aneh. Mulane wong ora percaya kiai ya separuh, ora iso wong percaya total. Terus akhirnya Nabi Saleh wis tengah-tengah ngene wae, mbok pangeran bono ora cara kowe ora penting. Sementing aja nantang agap. Foto-foto nantang ra nantang yo sepuro. Wis tengah-tengah Nabi Saleh. Nabi Saleh boten kados ISIS dadi boten terus nyalano tengah-tengah. Ngene lho. Kan mereka nantangnya tentang Nabi Saleh. Nak kowe sing bener, kita siap untuk nampa. Ada. Mestinya oleh muni rasa nantang ngono. Nak kowe sing bener muga-muga entuk rahmat.
Nak kowe sing salah muga-muga entuk hidayat. Lah maksudnya kon ngomong ngono ora kok ngomong lha opo nantang adab gunane opo yang sebut la ya qaumi lima tastajiluna bisayyati qabla hasanah. Mestine laula tastaghfirun. Terus ini pengalaman di pulau jenengan. Jadi orang-orang wong kok gak religius ora. Wong kafir ya religius. Wong kula sering roh wong abangan ra salat. Niku nak tukaran mbek kiai iki ngoten. Masuk kula mboten salat iki. Nak apa ngersakno. Jenengan disiksa kena siksa. Dadi dekne sing ra salat nantang ya cek nglibatno pangeran. Wong utange akeh kasus ya. Nak apa ngersakno selesai ya selesai ya muni ngono. Wis dadi pangeran wis digawa ngalor itu. Iku pangeran. Wis nasibe pangeran ngoten. Mulane ana wong ra sabar pangeran tersinggung. Mulane Nabi Musa nu nate donga ya Allah, berikanlah aku satu mukjizat. Gini ku wong nak ambek kula nu seneng. Jare pangeran, ya Musa hadza syai'un lam af'alhu li nafsi. Iku aku wae ono sing ra seneng kok kowe. Aku ora wis pangeran sing maringi rezeki sing gawe bumi gawe langit iku ono sing kembarno aku. Aku pangeran dibarno, ora disembah dibarno. Malah yus alulinidur, malah aku dianggap dia pesaing. Ono wong sing kuwate kaya aku yang menengah kok kowe terima nabi yo angger wong seneng. Mulane ana wong tirakati masyarakat ben seneng kabeh. Ora pati iso ngaji, paham ya. Amatir ilmune napa? Amatir. Nah kaya kula barang wis tenang. Cara Mustafa seneng kula malah seneng. Ngringakno syafaat kula. Jadi wis ngoten niku. Masyhur hadis qudsi niku. Hadza syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa af'aluhu bik. Musa, wong aku sing pangerane ana sing ra seneng kok. Kowe trimo nabi kabeh wong kono kok. Wis biasa ae. Iku pangeran. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan. Terus dunya ila yaumil kiamah ngeten iki. Pangeran ku digawa ngalor ngidul. Mulane Quran nyeritakno wong musyrik ku sapa? Wa qala alladziina asyraku oleh mriki law syaa Allahu ma asyrakna nahnu wala abauna wala haramna min dunihi. Bareng dikandani kok nyembah pangeran jabe musyrik. Mat kok aja men ngomong kok nyembah pangeran. Nek apa ngersakno aku iman ra? Iman. Ngurung ngersakno. Ya repot. Pangeran itu digawa. Ana wong larat dikon ngekeki mangan. Iku wong larat keimangan ngene-ngene. Dari orang kafir, mereka melarat itu dalam skenario Tuhan, dalam rencana Tuhan. Nah aku ngekei imangan berarti merusak skenario Tuhan. Ya orang kafir pinter-pinter. Disebut wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah. Qala alladziina kafaru lil ladziina amanu. Kemudian ya anut imu man sing law yasha'u at'ama. Bagaimana mungkin saya ngasih makan orang yang kalau Allah menghendaki dia bisa makan. Sampai dia ada makan ya kersane. Oh, makanya kayak aku minta rugen, cara pengiran disalahno. Wong goblok aku kersane pengiran. Nak mbok pinter no berarti ngerusak skenario. Ya beno. Maksudnya beno goblok, sing kriting yo beno kriting ora oleh nglurusno rambut berubah asal kejadiannya. Oh, jadi ora oleh berubah tatanan ora oleh, termasuk berubah goblok jadi pinter ya ora oleh. Melarat jadi sugih. Iku wong kafir. Nek sing ngomong wong kafir iku salah, nek sing ngomong Islam bener. Karena wong kafir ngomong mesti go ngeles. Paham digo napa? Ngeles. Lah iku sik wong kafir. Dadi munamuni sithik Allah ku yo ora oleh. Perkarane Allah ku yo dimanfaatno tiyang napa? Kafir. Wong kafir sing medhit gak gelem sedekah piye? Qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu anut imu ana ta mak keimangan kita. Ngeke imangan man ing wong sing lau yasha wa terus malah nabi ini domari in antum illa fi dhalal mubin. Pikiranmu sesat, keliru. Cara berpikir Anda itu keliru. Mestinya di skenario melarat ya ben gak kewajo itu. Iku mau Nabi Saleh ngajak dakwah kon nyembah pengiran, malah dari kaum Nabi Saleh ini tak ngenteni keputusan pengiran. Nak ya Allah ndi sing bener paringi selamat, sing salah paringi wong ora percaya pengiran kok nglibas ngono apa? Aneh ora. Yo aneh, ora percaya pengiran kok nglibasno. Lah Abu Jahal termasuk niku. Terus sing diceritakno pengiran teng kene surat Anfal wa ifqal wa huma in kana hadza wal haqq min 'indika fa amtir alaina
hijaratan minas sama abitina bi adabin alim Abu Jahal. Niku diceritakno Quran nganggo redaksi sing luwih fusha. Nak teke Abu Jahal ngomongin ngoten wae. Ya Allah, kula apal teke ayyuna aqta'u lirrahim fa atana bima la na'rif fa akhim bil ghadat. Ya Allah, besok yang paling memecah rahim. Mergo Nabi Islam dianggap memecah napa? Rahim karena merusak tren, merusak napa? Tren. Maka harus engkau bunuh. Tenan perang Badar isuke Abu Jahal mati. Akhirnya wong akeh sing Islam. Islam mergo percaya dongane. Lah ya mulane wong iku ora oleh. Abu Jahal iku koyo ngono-ngono iku dadi kebuka Islam perkara nek ketok bener Islam ku bar dongane sinten? Nabi Muhammad lahir sing rumah Abu Lahab. Kuwi ya ora melok rumah. Lare sing tok syafaat dina Senin Abu Lahab taruhin sing ana hadis sahih. Abu Lahab. Kuwi jek arep-arep kono dijamin hadis sahih. Abu Lahab lagi lahir Abu Lahab seneng saking senenge budake Suhaib al-Islamiyah dimerdekakno kon rumah Kanjeng. Kowe mulutan malah sing tok dhuwit ora urus. Arep-arep. Ya muga-muga entuk, tapi ya muga-muga ngono. Golekno hadis sahih kangelan. Jenenge seneng urun ora kok entuk, seneng kok entuk. Enggak aneh wong seneng kok. Entuk senengi urun, seneng kok. Ane Bapak Rian mboten urun nang mulut ndang pengajian mau, nak gelem mulutan ning kene. Iki napa? Ya pantese wong senengi urun. Seneng kok entuk. Ya, tapi oleh wae Kanjeng Nabi sejembar rahmate muga-muga disepuro ngono ae rasa bocor-bocor. Dadi eling-eling dadi wong kudu ngaji. Dadi wong ora percaya pangeran ora iso. Senajan to percaya sing gak diatur syariat iku liyan. Kula baleni malih percaya sing gak diatur syariat iku napa? Liyan. Dadi aliran macam-macam mergo ngibadah mbek pangeran tanpa ilmu. Mulane sebagian hadis pertama sing digawe Allah iku akal. Nah sing hadis sahih kan kolam itu pulpen. Sebagian riwayat itu akal. Mergo lewat akal Allah disembah, lewat akal wong ngerti halal haram. Ya wong ngerti napa? Halal haram. Terus akal butuh riwayat. Nah is riwayat wong roh paradoke akal iku ngono nggih. Wong roh paradoke akal. Misalnya kita sampai kita bedheki, Qabil itu lahirnya teng pundi? Swarga. Habil lahirnya ning Iklima ayu lahirnya ning swarga, labuta elek ning ndi. Wala-wale zaman Nabi Adam kon ngawekno. Lah kawin mbek dulur agak oleh. Saiki mesti dulur generasi pertama gelem ra gelem rabi ambek ben ketok beda mbek Allah digawe syariat disilang. Iku sing kelahiran donya dirabekno kelahiran swarga. Swarga dirabekno kelahiran donya. Intine iku kok Habil sing rapati ganteng untuk iklima ayu. Qabil ganteng untuk labuta. Weleke gendut ora ora. Tapi intine sing kelahiran swarga dadi wong sing gerakno dadi ahli neraka. Qabil kelahiran swarga gawe gerakan menuju neraka. Habil kelahiran dunya gawe gerakan pangeran. Jadi butuh riwayat. Allah mending dunya kadang gawe paradok. Ya semua pangeran rasa bawara yang pangeran bawara. Nabi Musa di rumah Fir'aun jadi nabi. Padahal dipakani bedanya. Musa Samiri cilik kelaparan di rumah Jibril. Jadi Musa Samiri di rumah Jibril jadi Musa Samiri di rumah Fir'aun. Jadi nabi. Rasa takon wong ya falu mayasa. Mulane ilmu hakikat wono naduman masyhur ilmu hakikat ben wong ora percaya amal, ora percaya lingkungan. Wa Musa alladzi rabbahu Jibril kafiru wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalu wa rasul. Delok le Musa Samiri di rumah Jibril dadi mursal, dadi wong kacau, dadi wong rusak. Sing Musa di rumah Fir'aun dadi rasul. Sing rasa apa ora ono sing royo kepen pangeran. Iki senine pangeranmu, wis ora usah takok. Jajal orang fakir, mangane barang haram, jadi di rumah Fir'aun mesti sebenarnya dia nakal makanan yang haram. Ya nak pangeran iso nyeteril, pangeran aku warai aja kepen. Makanya kita iman di syariat, ya nak pakanan halal pengaruhnya gede, pakanan haram ya pengaruhnya gede. Ya semono cara hukum, tapi rasa terus mesti kira pangeran mesti.
Terus terakhir tutup aki-aki ngono. Terakhir aki-aki ngono. Dari gue wawahu. Jadi kudu ditutup aki-aki ya. Yes pangeran ngoten damel donya ngoten. Mekah jadi kota suci. Kota suci, kota paling disenengi Nabi ku kota Mekah. Tapi kota penduduknya paling mangkelo Nabi Mekah. Mulane Nabi Mekah, aku seneng banget kowe. Sayang penduduk iku ngusir aku. Jadi pas ninggalo Mekah Nabi cek haru delok Mekah. Wa inna kila ahabbil bilad ilayya. Kowe ku negara paling tak senengi tapi wa inna qaumaka akhrujuni tapi kaum mengusir aku. Akhirnya aku yo mirip. Lah ya mestine kan kelas Abdul Khalqi didakok Abdul Biko. Wong paling apik didakok bumi paling apik mesti ini. Tapi ning bumi paling apik iki ana Abu Jahal, Abu Lahab dan teman-teman sing ngusir Kanjeng. Akhirnya Nabi manggon Yasrib. Yasrib niku nggon begejit. Jadi akeh setan. Mulane kiai iso mbak setan yo ana sanate negeriin Yasrib nggon setan terus dibuat Kanjeng. Jadi Yasrib nggon setan. Nabi dipindah ke Jufah. Tidak terjumpa, suwe-suwe itu dari Dal Khulaifah. Kono jek ana jin-jin beling terus jarine terkenal itu ditangkap Sayyidina Ali dicancang ning sumur. Terus wong ora darani Dal Khulaifah, darani Bir kok. Ali, itu bir sejarah. Tapi ora usah dukun, Pak. Wis ora ora tapi ora melane Dal Khulaifah. Itu mestine kan istilah resmine Dal Khulaifah, tapi wong darani Bir. Tapi nek yang makam sini jenenge Abar Ali, Abar jamak itu Bir. Terus wong kamane darani apa? Bir. Iku pengen. Ini Nabi sing Abdul Khalqi ditakok teng pundi? Ditakok teng Yasrib. Ini semua kersane pengen. Mana ulama debat bumi Medina mbek Mekah Abdul ndi. Jare ulama hadis Abdul Medina. Piye-piye ana turba sing domat azuma Rasulillah. Ora iso lemah sing nglindungi Nabi sing dadi tempate Nabi Abdul Khalqi kok Abdul Mekah iso kudu Abdul Medina. Tapi dari ulama-ulama sing ngomong ya ora pokoke tanah iku Abdul Mekah. Lah Nabi Abdul Khalqi ditakok tanah ndi? Ya tanah Madinah. Sing ana Abdul Khalqi mek ora apik ndi? Apik sing ono. Wis pokoke ra melok ora kan bingung lho. Jadi apa ada tradisi ngoten. Lan ketika ulama-ulama ana hukum ya hukum, dadi hukum fikih. Tapi bariku ana ilmu hakikat. Ilmu hakikat itu ya kabeh ora mesti. Ya kabeh ora mesti. Hamzah itu seneng wong paling disenengi Kanjeng Nabi. Dipateni Wahsy. Wong paling digedhingi Nabi ya Wahsy. Mergo mateni Sayyid Hamzah. Tapi pangeran nganggo hake dadi pangeran, Wahsy diparingi hidayah. Terus Nabi akhirnya biasanya Nabi nang Islam seneng, tapi nek Wahsy ngeluh. Si yo Islam tak tompo tapi aku njuk sitok. Napa ya Rasulullah? Kowe nek aku kudu mlayu. Oh Nabi ku gak siap roh rai itu. Wah, kok iling-ilingan mbek pamane sinten? Setan. Itu angkara Nabi badhe liwat mlayu ora malah sowan, mlayu. Jadi ana sahabat pelayan nganti iya Mas, ya kan Nabi badhe liwat mlayu dene. Mane rapati iso ngaji lah, ngaji piye kudu mlayu. Iku Mas. Ya ana unik-unik ya mesti ana, donya unik ya mesti. Akhirnya Wahsy sumpah, masyhur sampai Wahsy. Ketika Nabi wafat, terus Abu Bakar jadi khalifah, ana wong ngaku Nabi, jenenge Musailamah Al-Kadzdzab. Ana sing maca Musailimah Al-Kadzdzab. Wan amaca jeneng ping pindho, mari ra KTP-ne, dia iki beda-beda. Tirmidzi, Turmudi. Nak kiye mriki maca apa nggih, Pak? Tirmidzi apa Turmudi? Turmudi apa Tirmidzi? Tirmidzi. Kiye mu maca. Oh, Kak Tirmidzi. Nak Musailamah cara kiye-kiyene Musailamah ta Musailimah umume. Oh, saya lamakan dari, woi. Aduh, saya lama, harus macam saya. Kalau KTP dia, lah ya, mana tak foto video, kamu saya lama ya. Motor roy. Macam nak sedang Arab ni, ngotot ni, soalnya orang semua cakap hadasana akil, jadi itu ukir, bagi ke akil ya. Sedang Arab itu sajen Hamidi ya, Humedi ya, Zabidi ya, Zubaidi ya. Bodoh raro. Terus dari Wahsy, aku sumpah mbek pangeran, fakama aktul ahabban nas ila Rasulillah. Aku pe mateni abghadul khalqi ila Rasulillah. Jadi aku bar mateni api-api wong sing disengi Nabi, aku kudu mateni elek-eleke wong sing digedhingi Nabi. Mulane
Rata-rata riwayat darani sing mateni Musailamah al-Kadzdzab sinten? Wahsy. Membayar kafarah tahu mateni wong sing sangat dicintai. Dipahami terus iku sejarah. Itu semono pangeran kersane. Khalid bin Walid itu elek-elek wong, mergo mateni wong Islam akeh. Perang Uhud nganti kalah kaya ngono iku mergo strategine sinten Khalid bin Walid. Kok bareng wong kafir kalah, Khalid bin Walid muter gunung Uhud. Embo-embo kalah. Ya sahabat ya ana sing kaya kowe-kowe ngene iku bareng ghanimah diculno, rugen-rugen terus do medun. Sahabat ya ora kabeh pinter ya ana sing ngawang bareng jenenge wong akeh. Wis menang wis muter jebule Khalid muter tok, muter munggah gunung. Sahabat sing kon Nabi ni dhuwur gunung medun. Ujung-ujunge njupuk napa? Ghanimah. Nah, seneng duit kira usah isin dhisik sahabat ya seneng duit. Tapi akhirnya jadi coba, Pak. Akhirnya jadi apa? Kalah, Islam kalah. Tapi Khalid itu akhirnya masuk Islam. Perkarane ya Allah, Muhammad itu Rasul tenang. Perintahnya dilanggar sidik, kowe dadekno Islam kalah. Berarti Muhammad itu Rasul tenang. Akhirnya masuk Islam. Tapi bar materi Islam akeh. Nah, dia disumpah, ya Allah, sebagaimana saya membunuh orang Islam banyak, saya bersumpah akan membunuh orang kafir banyak. Nah, dia jadi panglima Islam sampai dilareni Mbak Umar. Umar sekarang terangnya wong. Khalid kemarin dipensiun. Mereka terlalu banyak pembunuhan. Beliau jadi khalifah. Jadi dia jadi panglima perang itu terlalu banyak. Sampai akhirnya keliru ya bolak-balik. Yang harusnya nggak boleh dibunuh, saking semangat itu. Sampai mati pun nangis, ginjalan nangis Khalid bin Walid. Perang tanding mbek wong Romawi kabeh menang. Nangis memang. Mergo dene mati teng tempat tidur. Khalid pun mati teng omah. Ya Allah Gusti cek jenengan mboten purun nyahidno kula. Kula niku perang semangat ben mati. Sago kula saged mati teng kamar. Dadi anake nangis kaya napa bakon nangis boleh dene nangis perkara mati ning. Lah sing perang arang-arang langsung mati pirang-pirang. Perang bolak-balik mulai zaman kafir sampai zaman Islam perang terus deh. Sampai Futuhat niku tesih derek perang Futuhat. Tapi matinya tengah. Jadi terus kersane pangeran wis. Difahami terus wong kafir sejati iki jarang tetep melibatno Allah. Lah Allah iku yo misteri, lah wong kafir iku ngeklaim cara pandang dekne diridani Allah. Makane ya wong kafir lah muni napa? Anutimu mallau yasha wa atam. Sebagian law sya Allahu ma asyrokna nahnu wala abauna wala haramna min dunihi. Jadi kabeh melibatno pangeran. Semenjak itu terus ana pepatah sangka Sidina Ali masyhur. Akhirnya dadi kalimatu haqqin urida bihal batil. Omongane bener tapi maksudnya elek. Kalimatu haqqin urida bihal batil. Omongane bener tapi maksudnya. Terus akhirnya kaum Nabi Saleh ya sami ngomong qalu tayyarna bika wa bimam. Kita itu melarat itu mergo kowe, jog wong banget kowe dadi melarat. Itu kali zaman saniki yang nyalano pesantren, wong nak mondok iku mari melarat. Ora duwe ijazah, rata-rata santri ora iso kerja. Iku ayo kliru. Santri ku melarat terus wong tuane melarat. Melarat tidak kok pondok. Lah rata-rata tetep melarat. Jare santri sing marai. Nah, misalnya sing mondok anak Abu Rizal Bakri ora melarat. Tapi wong enak wae lho saiki ngene. Lah anak ngene iku bener. Anak Abu Rizal Bakri mondok, anak Yusuf Kala mondok. Jog mondok dadi melarat iku jenenge pondok marai. Sedurunge wis anak Mustofa, anak Rukin. Sedurunge wis melarat. Saiki sing melaratno pondok ta wong tuane. Terus diterusno kan. Tapi wong mau delok wae mondok iku marai. Aneh wong saiki. Yang agama mesti dadi tersangka mari melarat terus kunane kuno. Dhisik Nabi Saleh dituduh kita melarat iku mergo kowe. Mane kita dadi kiai mesti dituduh mari gak maju kuwi wis rido. Sekarang mulai dhisik wong nggawa agama dituduh mari miskin. Ya mari napa? Miskin kunane kuno. Ya sik kudu rido. Kira rido pangerane disangka tenang kok kowe ora rido. Pangeran wae kate sering aku sing pangerane disalah paham iki terima Musa salah paham kok geger dari pangeran. Malah Musa diterangno. Nabi Ibrahim ge sami. Nabi Ibrahim tukang nampa tamu, tamu kelaparan digawe teng padang pasir. Suatu saat dia tamu wong umur 80 tahun, Majusi.
Ketika imangan sapi piring dari Nabi Ibrahim bisartil Islam, tapi ke syaratnya kudu Islam. Balik wong Majusi ini. Mboten kula nak kan Islam tetep mboten purun. Balik. Pas balik kanan Allah dawuh Ibrahim, wong iku umure pira? 80 tahun Gusti. Njaluk mangan kowe lagi ping pira nek wis pindah. Lah ya 80 tahun tak keimangan. Senajan to dekne Majusi iki jaluki pisan kok ora oleh. Akhirnya Ibrahim muda, Majusi tanpa syarat mangan mati. Mangan. Lah ya jaluk mangan kowe lagi bisa kok nganggo syarat. Akhirnya Majusi bareng mangan tak kok. Kenapa engkau berubah pikiran? Jadi Majusi ya pinter. Gak mau pangeran. Ibrahim akhirnya Majusi ini asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasul. Kowe rasul tenan. Nangis Majusi cek perhatiane pangeran be aku. Padahal aku napa? Majusi. Kira masih bisa. Iku pengiran. Tapi rasa di jargon yang puasa menghormati tidak puasa, yang tidak puasa itu edan. Oh, soalnya jargon yang puasa menghormati yang tidak puasa. Kalau ada warung disuwe wong poso dari saya jargonnya diwalik. Yang puasa harus menghormati yang tidak puasa. Ngajak gendeng bareng. Di kasusnya Nabi toleransi non Muslim orang ngono itu. Urusannya mau perkara pakanan itu sepele. Tapi nak perkara nglanggar hukumnya apa terus kunane ku Nabi ora sapi-api wong. Niku nate dipakani tiang-tiang kafir, Saiba Utbah niku bareng ora Nabi kelaparan itu dikai ifkun min inabin dikai sak dompole napa anggur. Niku sing ngekek mangan nggih musuhe Nabi ya didahar bismillahirrahmanirrahim dipangan. Bareng dipangan mos bismillah. Candal lembe Saiba jenenge Adas iku kaget lho. Ono wong maca bismillah ora tau krungu bismillah riyen belum pernah didengar bismillah. Akhirnya atas dadi candaleme wong kafir Islam. Islam napa jenenge sukune Nabi ku diambung. Napa jenenge sukune Nabi ku diambung. Mulane tiyang-tiyang tasawuf biasa ngambung tangane guru, ngambung sikile guru. Mergo atas ku ngambung sikile Nabi. Lah saiki wong wis rapati ngaji ku disebut bid'ah. Lha iki perkara kowe ngambung. Ada suruh repot saiki kowe percaya. Soalnya kalau nak takut hidup penting, ya bila ya menang aja nambung yono hadise, nolak nambung yono hadise. Mungkin kalau mau salaman, dibanyakan kafe jarang salaman. Sahabat sing purun salaman, dia kata sing menolak dia kata Abdul bin Mas'ud bukan purun salaman. Alasan aku gak seneng orang Islam diucap aku, bodoh mukmine sak derajat terus nyucup nyucup. Nah, kalau salaman mesti diucap ya. Nah, rugen Mustafa oleh salaman kan bodoh raniat nyucup. Aman maksudnya apa? Nah kalau pulau kan cara pulau pura kan Mustafa sama kan itu orang dibolak-balik Pak. Cara Jawa Timur, kalau ngene-ngene itu mantu sido kiri, jadi sido kiri itu bingung. Berkara salaman itu dibolak-balik, terus kamu tuh waduh kesel itu bolak-balik. Kak kulino mulya dimulyakno kan ya bingung. Biasanya ngene di baro rugen Mustafa. Turu-turu dhewe so di bar-barno dihormati berlebihan kan bingung. Mereka biasa pas sudah motor kalau itu karena orang yang berhormat terus dihormati kan bingung. Uwais Al-Qarni bisa salaman di Batan Purun. Alasannya masyhur makalah Abdul bin Mas'ud zillatan litabek wa fitnatan litmatur yang diceritakan Imam Ghazali. Wong disowani, wong diluk wis marino tok. Sing hormat dadi sing dihormati rawan ujug wis ora usah sowan. Itu yang termasuk madzhab yang saya pakai. Tapi tidak semua orang Islam baik loh pakai madzhab itu. Lah ya ora pisowanan berarti dilatan ditabek wa fitnatan lil matbu. Sing ujug dadi sing dicucuk rawan ujug. Ujug ku sombong. Terus gue banget wong hikmah. Daripada ngono ora usah salaman. Tapi kula wis setuju ana salaman kula setuju. Piye-piye ku sunah yang Nabi ngendikan wong nak salaman iku ceblok dosane ngene. Ya nak ra ujug. Lah akhire ulama darani ya nak sing ora ujug. Lah kiai sing purun salaman yo dianggap sing wis ora ujug. Akhirnya kalau tengah-tengah, kadang salaman, kadang orang. Jadi nanti takoki Abdul bin Mas'ud, kok salaman? Gue sering boten. Lah ada takoki Abu Bakar kan seneng salaman. Sing riwayatno hadis nak salaman nyeblokno dosa den. Kok ora salaman kan? Sering. Tengah-tengah. Wis tak pikir dadi sapa-sapa tak pikir dadi semangat. Cara kaidah usul fikih al-khuruj minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu sun. Jadi melok kanan, melok kiri. Perkara ngono wae. Tapi masuk akal to. Wes Al-Qur'an jasa mboten pun.
masyhur. Tapi bukan karena sombong, justru menghindari sombong ini. Ya mau wong salaman ndak beliau kan mesti nyucuk. Padahal dia ra menangi nang salam templek. Cara menangi malah menghindar ini. Ya aku mau, enggak semua orang itu baik. Kadang ono wong musuh to, ngerti nak wong do nyucuk, ngarepe pejabat ngetokno nak santrine nyucuk kabeh. Lah akhir-akhir itu anu ngerti dicucuk. Malah bingung wong akeh. Wis barang nak berlebihan mesti elek. Sampai wong sepuh nyucuk, akhirnya lafar kau benal kafir wal muslim. Kira ono pejabat kafir itu dicucuk bergajarannya, agar sampai wong sepuh. Akhirnya ajarannya ditafsir. Nah, sampai wong sepuh soleh dicucuk, nara soleh lah dicucuk. Lahirnya wong suudzon, itu tua tapi fasik mau nyucuk. Akhirnya digawe ajaran itu berat perkaranya. Lalu ajaran tafsir, nak tua soleh dicucuk. Nara soleh, rasa cucuk. Dah sing roh sopo soleh rasoleh. Akhirnya gak repot, pengen sepuh, cucuk. Akhirnya ditafsir mana? Fase kelas penting gak kafir. Orang kafir barang malah. Nah ini biasa mawon. Dawe Imam Syafi'i, dawe Imam Bukhari biasa wae. Nak wae salaman ya salaman, wae ora ya ora, wae nyucup ya nyucup, wae ora ya ora. Riwayat Nabi nyucup ya bolak-balik, ora ya bolak-balik. Kan masyhur Nabi itu kalau keluar dari rumah semua sahabat berdiri. Duka Nabi, la taqumu kama taqumul ajim. Kalau saya keluar kalian jangan berdiri. Jangan menghormati saya kayak raja. Saya ini tidak raja. Duka Nabi. Akhirnya sahabat Nabi milih coba ngadeg. Jadi Sayyid Hasan masyhur. Wa innahu la ahabbul khalqi ilayya. Rasulullah itu makhluk paling saya cintai dan saya ingin sekali kalau beliau keluar saya ingin berdiri. Tapi kita tidak berani berdiri karena tahu Nabi itu tidak senang kalau kita berdiri. Akhirnya menangnya, jadi akhirnya malah lucu kan. Presiden, menteri, atau konstituennya dong ngadeg nang Nabi Abdul Khalqi dorang ngadeg. Jadi siapa tadi diprotes sampai ngomong ini kurang ngadeg. Sajane kepengen tapi duka. Nabi nang ngadeg. Wes ngono terus berjalan puluhan tahun. Tapi suatu saat di Medina itu ada Sa'd bin Mu'adz. Sa'd bin Mu'adz itu orang terpandang di Medina. Dia Sayyidul Khazraj, orang pinter. Sahabat ono Sa'd bin Mu'adz sesuai ajaran Nabi, dia menengah agak ngadeg. Nabi itu kok, kumu ila sayyidikum. Wah, udah ngadeg hormati. Ada sahabat yang ngadeg. Kan ini sahabat agak ngadeg kan lugu. Makanya dari Fathul Bari yang nyari kitab Bukhari mengatakan orang yang anti ngadeg adalah yang berlebihan juga salah. Biar Nabi mutus wong kon ngadeg ning Sa'd bin Mu'adz kumu ila sayyidikum. Faedah kedua adalah orang mengatakan sayyidina itu boleh karena Nabi mengomentari Sa'd bin Mu'adz kumu ila sayyidikum, kumu ila sayyidikum, maring tuan sira kabeh. Berarti menyebut sayyidina itu boleh. Buktinya Nabi ngendikan Sa'd bin Mu'adz sayyidina. Tanglah atau tiang-tiang sing umroh sing haji, sampean delok teng Misfalah. Ajene Toriku Sayyidina Utsman. Kan ora Toriku Utsman tulisane lho. Ayo delok sing biasa umroh. Wong Wahabi lho jare sing celok anti Sayyidina tulisane Toriku Sayyidina Utsman, Toriku Sayyidina. Ah dia perlu tak delok ngambil tak foto. Wong Wahabi kok nulis Sayyidina jare. Lho sampean delok ayo sapa sing biasa haji delok nang kawasan Misfalah. Jenenge Toriku. Kowe ora oleh muni ora tau rono. Ya wis biasa wae, akhirnya biasa ngeten kita muni Sayyidina biasa ora usah muni yo. Biasa. Buktine ora ono syahadat nyebut Sayyidina, mbok wong paling pesantren gak ngarah syahadat nyebut Sayyidina. Ono syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana ora ono. La ilaha illallah Muhammadur wae sak dunya la ilaha illallah Muhammadur ya ora ono sing protes jangkar iku langsung Muhammadur Rasulullah ya ora ono. Artinya kita jangkar iku bolak-balik muni Sayyidina. Lha iku dawuh Imam Bukhari, urip sing biasa wae. Nah biasane ngono ya ngono, ora ya ngono. Wis kok yang terus gak berdoa ini biasa. Nah orang mati dari Imam Syafi'i kita teko ya apik ora ya apik. Ha kadakan ulama dhisik ngono kadang teko. Ono ulama top Las bin Sa'id itu kancane akrab mati takoki. Mboten tindak mboten. Kok mboten nyolati jenazah? Gak lagi ra kepengin. Lho ini kok kancane akrab jenengan. Ora kepengin apa-apa. Jadi ulama di sini lucu-lucu. Jadi biasa cara dia misalnya Mustafa mati, kalau tanggane lara teko biasa. Kesalahan teko Mustafa santri ini. Ya, aku pengen bukan teko. Paling mau tak teko. Kesalahan nyurati tampun. Ya wis sampai jam. Neng Indonesia perkara ulama di sini biasa.
Jadi nunjukno nek iku fardhu kifayah. Nggih nunjukno nek iku fardhu kifayah dilakoni sebagian liyane wis kula mangkel ana teng naruhan lah teng budi-budi kadang ya gelo tapi alhamdulillah do nurut nang. Wonten Gusti salati gelombang pertama, gelombang kedua bareng kula dugi, gelombang ketiga diimami Gus gak rumah imami. Mungkin to sih Gus terakhir. Berangkat ya jenazah, nata imamnya aku malah rata dengan lagi ngel-ngel mau berangkat ya mana ada itu berarti nganggep imam pertama kedua gak mandi punya uang sudah akhirnya kiai sing imam pertama dia cocok berangkat mangkel lowo belum tentenan lowo nah berangkat ya kadang-kadang lagi buron kadang-kadang mau menduga Gus Pak gak kerso cucu kalau saya tak imami jadi mikir betul nata lalu pokoknya barang gak berdoain kadang iya kadang orang Lalu Rasulullah itu seperti itu. Barang gak berdoain, mesti ya tanawwa'ul af'al, mesti gayane ganti. Nabi berkali-kali duka, ana wong wedok lunga tanpa mahram itu dosa gede. Tapi berkali-kali juga ana wong wedok rombongan akeh tanpa mahram Nabi ya pareng. Mulane jare ulama, nek ana wedok haji tanpa mahram boleh asal bersama orang. Iku Nabi ngono Nabi. Wis pokoke angger barang gak berdoain mesti ya tanawwa, mesti gitu. Nunjukno inna fi hadzal amri fushatan bahwa dalam urusan ini long. Masyhur zaman dulu teng Muwatta karena Imam Malik setelah cerita sekian wa fil amri fushah dan dalam urusan ini banyak kelong. Jadi semuanya ngoten. Ini ben sampean ngerti. Jadi ben sampean ngerti hukum Islam liyane sing berdoain. Liyane haram al-batta haram murni atau halal murni itu mesti ana ya tanawwa. Lan Imam Bukhari bebab ngeten. Kenapa Imam Bukhari darani kitab paling alim sak dunya sakwise Quran. Asahul kutub ba'dal Quran napa? Imam Bukhari. Niku nak ngendikan ngeten. Kula niku apal. Misalnya Kitabus Salam. Kitabus Salam Nabi Imam Bukhari cerita betapa pentingnya salam. Misalnya Nabi ngendikan ala adulukum ngene terus senak kowe mbok lakoni kowe dadi padha senenge tahabbtum napa ya afsus salam benakum kamu harus menyebarkan salam akhirnya sing iso nglakoni wong Betawi sampai Cina Betawi iso napa salam Assalamualaikum salam padahal wong Cina saking terkenale salam teng napa tapi setelah itu Imam Bukhari ngendikan gini setelah bab itu beliau ngendikan gini babu qaulir rajul marhaban marhaban. Terus cerita, Rasulullah itu kalau datang dari pergi, itu jujuk dalamnya Sayyidah Fatimah. Ketika ketemu Sayyidah Fatimah, pertama yang dikatakan Nabi apa? Marhaban bibnati. Artinya tidak ngendikan salam, tapi marhaban. Oh marhaban dong, bisa selamat. Yo marhaban. Ya wes, akhirnya Sarah ngerti, maksudnya nggak selalu salam, kadang yang ngendikan marhaban. Terus bariku cerita Sayyidina Ali Nabi pas gerak, Sayyidina Ali nili'i. Bareng niliin, Sayyidina Ali keluar dari rumah, sahabat itu orang salam, Assalamualaikum ya Ali, gak? Langsung takut, kaifa bi Rasulillah, Alhamdulillah asbaha bi khairin. Intinya dalam kondisi tertentu orang tidak mungkin salam dulu, dalam keadaan gitu orang mesti tanya, Rasulullah biar kabarin. Sayyidina Ali jawab, Alhamdulillah asbaha bi khairin. Ya intinya ya salam itu baik, tapi ada momen-momen yang orang itu pasti tidak salam. Tapi aja ganti kok jatimu, jauh urip dong, jauh urip dong. Ora salam ropo. Bareng ketemu suwira, lho, jauh. Bojomu cek iki, urung mbok ganti. Parah nek jatimu parah, yakin parah. Enggak ada bojo apa, lho, bojomu cek iki, urung mbok ganti. Malah anak teng Jatimur elek kaji-kaji takoke anak piro iku gak tren. Takok anak piro kuno, takok bojo piro. Parah. Tapi kamu ndak usah fatwa bahwa salam bisa diganti selamat pagi, itu keliru. Loh, beda loh ya. Perilaku tadi hanya sebagai perilaku, tapi kamu ndak usah fatwa bahwa salam bisa diganti. Itu salah besar dalam usul fikih. Usul fikih itu hanya mengatakan bahwa pilihan salam itu tetap sunnah. Enggak berdoain. Dan untuk menunjukkan akrab, Nabi pernah ketika ketemu Sayyidah Fatimah langsung ngendikan marhaban bibnati. Ya kamu tidak usah mengatakan marhaban menggantikan salam, ya tidak usah seperti itu, ya biasa saja. Misalnya Nabi salaman ya kita katakan salaman itu baik. Tapi kamu tidak usah mengatakan yang tidak salaman enggak anut Nabi. Lho sing kadang ra salaman yo Kanjeng Nabi rumangsamu sapa? Rumangsamu sapa sing kadang ra salaman yo Kanjeng Nabi rumangsa. Mulane Imam Syafi'i ngamuk.
Lho rumangsamu sing melanggar iku sapa? Paham ya maksud? Kamu harus salam dan pilihannya hanya assalamualaikum. Lho sing ngendikan marhaban bibnati iku rumangsamu sapa? Mulane ngaji, paham gitu? Kok Nabi, bukan gak berdoa itu Nabi ya, bukan konsisten. Masyhur sahabat anut Nabi, Nabi sholat mau tulis surat doa, wah anut Nabi gaya. Jadi Mu'ad bin Jabal gaya mengimami kaumnya mau surat doa. Alasannya ya anut Nabi. Wonten tiyang mufaroqah mereka ngurusi ontane. Mu'ad ngamuk, nafaqah fulan, gue munafik, tak imami kok mufaroqah. Bareng matur Nabi sing damuk Mu'ad. Ayo kowe piye saja. Ya toh. Imami sing cepet sakake wong-wong. Mu'ad sepuluh apa matur sing dibela malah damuk. Gak kena ditebak Nabi. Nah, jajal gue misalnya tukaran ke Mustafa. Wong nyangka kan Nabi bilang Mustafa mesti. Baru jenenge Mustafa wong pilihan loh. Wong kok GR, sing pilihan gak Nabi tok. Jeneng kok apa? Mustafa saya terjemah wong pilihan. Kowe wani jeneng diterjemah. Mustafa wong apa? Ya misalnya ada orang Mustafa, Mbak Karmen sowan. Mono kan PD Mustafa jeneng Arab paling Nabi itu seneng aku. Gue sitok jenenge Karmen bareng. Sowan ra mesti Mustafa. Wong pilihan. Lho iku aku. Ora kowe. Malah repot ora mesti. Paham ya, itu sampai penting ngaji gitu. Terus Imam Bukhari itu sering mentabwib secara acak nunjukno an-nafil amri fushatan. Imam Malik sing aran Muwatta nggih ngoten. Sering cerita mau nunjukno an-nafil amri fush bahwa dalam urusan ini ada napa? Kelonggaran. Apalagi di bab haji. Ya di bab haji ku masyhur. Ya Rasulullah armi qabla an ahlik, ya Rasulullah ahlik qabla an armi. Wes pokoke Nabi sekian pertanyaan. Semua dijawab if'al wala harat napa if'al wala ndak apa-apa lakukan, ndak apa-apa lakukan. Dari sekian variasi pertanyaan Nabi jawab if'al wala harat, lakukan dan tidak ada masalah. Mergo fil amri fushah, napa fil amri fushah. Sama saya kita bedai tawaf numpak kuda mbek tawaf mlaku apa inti. Kabeh ulama ijma' apik mlaku. Padahal ulama tarikh sepakat Nabi pas tawaf numpak unta. Akhirnya Imam Nawawi ngendikan soal Nabi numpak unta itu wajib kanggo Nabi nggo nunjukno nak tawaf numpak itu sah. Tapi fadilah tawaf tetep mlaku. Padahal Nabi pas tawaf numpak. Jadi fi'lun Nabi ku nunjukno oleh. Tapi ra iso dadi sunah selawase perkarane ra ngarang ana fatwa numpak unta luwe apik nak tawaf ketimbang mlaku. Sehingga Ka'bah be kebeken unta. Perkara ini sik Nabi tawaf numpak. Ini semua Nabi menunjukno an-nafil amri fushah bahwa dalam urusan ini longgar. Hikmahnya apa? Umpama Nabi mboten nate numpak unta, wong sing di kursi roda sing digledhek bingung golek dalile apa? Orang mlaku dhewe kok tawaf disuruh wong. Ya dalile Nabi tahu tawaf numpak. Iku artinya Nabi ra gak mlaku tengok-tengok. Ontane sing aku lah saiki wong didorong ya tengok-tengok sing mlaku. Nah, alhamdulillah. Lah mulane ngaji, mulane ora ngaji ku ruwet. Wong ora ngaji wong Nabi nglakoni terus dianggap sunah iki sunah Rasul. Iya sing ora sunah Rasul sapa ngajimu akeh aku. Mungkin apa Arba'in Nawawi yang bulet. Ya yo nang jare Imam Malik an-nafil amri fus. Nggih an-nafil amri Jabir bin Abdillah nak salat ning masjid. Iku Jabir sing terkenal sahabat. Niku nggawa serban, nggawa jubah dicendalno ning gone pager. Terus salat mau sarongan tok diiket ning gulune. Diiket ning gulune koyo celek ngono supaya padahal dene sahabat munasabiqin al-awwalin. Salat Allahu Akbar. Tabiin itu sakit sing enggak salat serbanan nganggo jubah soal ngenyak Jabir. Sahabat kok salat gak nganggo kesunatan rida amamah macam-macam. Ngamuk Jabir. Aku jarak sholat ngene iki liyaro kal ahmad mislak liyaronil ahmad mislak ben wong geblek kaya kowe ben roh semua amur maksudnya geblek sepundi kowe serbanan jubahan perkara niki saiki Islam wis jaya sehingga kowe kober serbanan kober jubahan zaman aku awal Islam iku pakaian ora kelar aku dhisik nak sholat nabi yo macake ngene iki
Ya pokoke salat ger nutupi aurat itu sah. Nah kaya kowe kabeh sesuk dianggap syarat saya salat itu kudu cobaan serba. Dan tak jarak dari Jabir. Semua amuk Jabir. Saiki kaya bungkus mayit, terus ini cerita. Ki bungkus mayit kesunatane ning kene piro mus biasane? Kafan. Telu apa loro? Wis itu. Lanang. Telu. Ki bungkus kafan piro dari Jabir? Telu. Lah yo mergo mampu ora perkara wajib. Terus nangis Jabir. Dhisik Said Hamzah wong paling disayang Nabi. Bapakku Abdullah ya wong paling disayang Nabi. Perang Uhud mati. Iku tak bungkus mau ninggal kisah sitok kisah kemut. Angger tak tutupi sirahe kena sikile muka. Angger tak tutupi sikile sirahe. Akhirnya jare Nabi wis ghattu biha ra'sah. Sirahe tutup. Sikile dikai sayan minal idkhir. Dadi sirahe ditutup terus sikile ditutup nganggo napa? Suket. Ya mergo ana zaman niku. Terus apa doanut kuwi kudu sempurna. Geblek namanya Ahmad ku geblek banget. Akhirnya nggih mun geblek lawe yo mulan. Wow. Jadi kula mulang ini iki wis sopan kok, mbek sampean iki sapa dhisik nak mulang ngamuk. Kula dhisik sopan nak mulang jenengan. Ulama kabeh dipikir. Lha iku Abdul bin Mas'ud Jabir itu sopane pun mbek tiyang. Iki wae sampai mau dihormati. Masyhur ngene mlaku-mlaku diderekno. Wis sapa? Kula penderek jenengan, kena ora hajat mirip mari aku ujug kowe ino. Ngene kula nu sering ngono dhewean iki biasa. Ngene kula nu alhamdulillah boten Gus Jati merjara Gus Jati kula ora kuat, kula ora kuat. Gus Jati dadi kula yo ora kuat, padha ora kuat ya, intine padha. Tapi kira nggih rukun. Artinya saling toleransi. Kalau nak sowan mriko yo patese go penderek, kalau nak sowan aku yo penderek ra digowo. Kompromi. Berarti sering dosowan kula kok dhewean. Kok piyambak nggih, Gus. Padahal yo go penderek. Kalau nak sowan iki butuh penderek ben padha-padha menghormati. Dadi riyen ulama riyen ikhlas-ikhlas ngantos napa-napa dipikir. Salaman dicucup ya dipikir. Kok pedhi sing nyucup wino, sing dicucup. Tapi jika Anda selamat dari itu semua ya enggak apa-apa. Nggih kalau selamat saya kok rugen saat ini apik dicucup ya apa. Piye-piye mesti ditutup ora oleh cacet. Ape mulya sedelok ora oleh. Iku salah wae. Bangsa wong debutan ku halal mawon iki. Piye-piye mulya arang-arang wae kok ora oleh. Dadi wis halal wae sing ngoten-ngoten halal. Dieling-eling itu terus iki pentinge ngaji. Terus kowe ra usah ndarani salam assalamualaikum iso digenti selamat pagi ra usah ndarani. Tapi dia ra usah ndarani fardu. Piye-piye dalam kondisi tertentu Sayyidina Ali pas milih Rasulullah ketika keluar sahabat ketemu pertama ndak salam tapi langsung takok kaifa asbaha Rasulullah. Sayyidina Ali asbaha wa bihamdillah khairan asbaha alhamdulillah bi khair. Ya alhamdulillah ora kok. Kaifa bi Rasulillah. Ayo salam assalamualaikum. Sayyidina dijawab waalaikumsalam. Apa itu? Waduh ya kacau. Situ ana perang ra situ perang kok ngaden sing gure mau Musa salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ngaturi pirsa bilih gure jenengan wonten musuh rugen gak usah mlayu sih waalaikumsalam wis mati kok. Jadi kami di mulane dari Imam Syafi'i kadakan ya kaya ngono ulama dhisik. Dadi nek ana salat jenazah ya ora kabeh semangat. Ora misale salat jenazah wajib teko, dokter teko, polisi teko, kabeh teko rumah sakit macet. Perkarane kabeh teko. Kabeh teko salat jenazah ya repot wis nangani ning emergency ya ora usah teko. Sing godoro-doro ora usah teko. Lah sing nganggur-nganggur ya. Berarti sing teko bukti ya ora usah terus ngono. Sarangane kok gawe mabuk. Gawe mabuk malah kacau. Ya ora usah diterusno. Ya dadi intine nanti jae riyen tiyang ora percaya pangeran bohong. Mane pangeran nanti ngendikan wala insal tagum man khalaqas samawati wal ardh la yaqulun nah. Wong kafir wae aneh munamuni ra ono pangeran tapi nek ditakoki man khalaqas samawati wal ardh siapa yang menciptakan langit bumi tetap layak kulun. Mulane kisah almarhum nate cerita, aku ora percaya ana komunis ora percaya. Wong ora percaya pangeran iku bebane tok. Sok ati dia manusa ora percaya ana sing enggak. Kemudian beliau yaitu menyitir ayat tadi wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ardh mesti la yaqulun
Kalau mereka kamu tanya siapa menciptakan langit bumi, pasti mereka bilang Allah. Misalnya muni Allah rafasa muni Tuhan, pokoknya tetap muni ya Allah. Allah Tuhan. Artinya gak mungkin nurani manusia mengatakan bahwa alam ini sama sekali tanpa nopo. Bisa mbok arani apa kono lah, cek kausa prima, cek musabbibil asbab, cek faktor X mbolah oleh darani apa, pokoknya tetap wujud ya sing menciptakan itu apa? Wujud. Bon kula terus nang. Wa kana fil madinati, wa kana lan ana iku fil madinati ing dalam kota Madinati, Samud tegese kota Samud. Apa sing ana tis'atu rohdin, ana sangang kelompok. Rijal tegese wong lanang songo, yufsiduna kang padha ngrusak sapa tis'atu rohdin fil ardi dalam bumi. Oleh rusak bil ma'asi lan pira-pira maksiat. Minha itu setengah sange al ma'asi korduhum te oleh ngutangi wong akeh adana nira pira-pira dinar. Wal wadarohi malan pira-pira dirham. Mesti kordu sing kulo kordin jaro napa? Naf'an fawar riba. Wala yuslihu lan ora memperbaiki orang lakoni islarang nglakoni perbaikan sapa kabeh bitaati lan to. Kalau padha ngucap sapa kalau padha ngucap sapa tis'atu rohdin nak dikandani eko labadu libatin. Tegese ngucap sapa itu sebagiane kabeh libatin maris sebagian sing yo tako samu billah. Padahal wong nakal. Tako samu sumpah sira kabeh ikhlifu tegese sumpah sira kabeh billah iklan atas nama Allah. Padahal gendol. Gendol lah nak gawe komitmen niku sumpahe ya atas nama Allah. Ya wong gendol ora sumpah gawe komitmen atas nama pejabat itu supaya mbuktekno anti korupsi sumpah nganggo Quran, rumah samu nganggo apa? Nggih nganggo ben wong percaya. Enggak kondang tapi. Ya kondang sumpah. Terusane ya mbok. Tako samu billah lan ubayitan naku. Yaktine bakal dalu-dalu kita hu ing ikilah saleh, hu ing nabi saleh. Binuni lan bayi wat ka ilanta. Wadom minta lantu meta asanian aku wajib non ngangkut lalu bayitan nahu nak wajib tak latu bay itu nak jadi tak double lumas dan walaulan ahline hadal korya ahlau ahlaman amanah bihi bisoleh enak turuhum tegese mata ini kita ing soleh lan para pengikutnya lelan dalam tubuh semalan aku lan mengkonuli ngucap kita binuni lanun wata ilanta ya nak anggota berarti summa la taqulunna napa summa la taqulunna kowe nak sekali tak lame dhamma nggih sekali tak lame napa dhamma tapi nak nun nggih lame napa fathah la naqulanna tapi nak tak la taqulunna niku masalah sapa binuni lan nun wa ta ilanta sekali diwaca tak wa dhamila milan dhumailam asaniyati sing kedua liwalihi maring waline man amana wali dami tegese wali dami man amana masyahidna ora nyekseni kita hadurna tegese ora ngandiri kita mahlika ahlihi kerusakan sebab matine keluargane man amana bidomil lam bidomil mim glandumail muhlaka ahli wa fathiha lan fathaim mahlika ahli kados kira kita masyahidna mahlika ahli sebagian kira apa muhlaka ahli ai ihlakahum tegese rusake kaum Nabi saleh ahlakahum tegese rusake kaum saleh fala nadri moko ora ngerti kita man ing sapa kota lakang mateni sapa man rumeng kabeh wa innalan satune kita la sadiku nang sing bener kabeh dadi dhisik ku wong wis pinter ya wong nakal-nakal wis pinter angger mata ini gawe rekayasa ben kesane tidak sebagai pembunuh angger mata ini gawe rekayasa ben kesane gak sebagai apa pembunuh sekunane kuno kowe bungsu bodho ni rekayasa iku wis kuno. Wong zaman Nabi sinten Yusuf niku ora wis wong kuno. Niku dulur-dulure Nabi Yusuf mateni Yusuf iku wis pinter rekayasa. Ibu-ibu dolanan terus bareng mulai napa baca ala komisi bidamin napa? Berarti dadi jubah Nabi Yusuf utawa pakaiane dikai gamis sakhlah, dikai napa wedhus napa jenenge? Gamis napa? Wedhus. Terus ibu-ibu nangis wajah wa barum isyai ibu nangis, jadi drama ngakali wis kuno. Bareng ibu nangis, ana apa dari Nabi Yakub? Masya Allah Yusuf mun kula jaga, tapi mun kuta klina fakala hudil. Lah niki buktine. Yo pinter ngakali. Tapi Nabi Yakub untungnya luwih pinter. Dari Nabi Yakub, cek sopane oleh serigala. Sopan sepuh tiba. Ape ngan anak kok lambine dicoplok sik. Perkara niku lali nyuwek-nyuwek. Dadi lambine kutok. Ya wong nak bodoh nih makanya istilah gak ada kejahatan yang apa sempurna.
Jadi Nabi Yakub barang roh klambine utuh iku. Cek pinter serigala iku cek sopan. Apa mangan anak kowe klambine kon nyoplok. Terus Yahuda CS gitu, waduh ora disuwek-suwek sik mungkin. Lah wong saleh dhisik yo pinter-pinter. Jadi ini langsung cerdas kok iso maksudnya. Ya mesti nak depan serigala ya ono sing suwek. Mosok serigala iya nyoplok sopan maksudnya. Akhirnya aku mau konangan apa? Tapi ada rekayasa yang hampir gak konangan dalam sejarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ku mulane ketika ulama, masyhur ulama. Wong anut Nabi ku ya wajib, tapi dalam hal yang tidak khususiyah. Kalau khususiyah itu dua Rasulullah, masyhur. Kalau ulama kan dua Rasulullah. Ada beberapa hal yang kita tidak mungkin ikut Nabi karena spesial, Nabi itu spesial. Ubairik niku tiyang munafik Yahudi munafik. Niku kepengen mempermalukan Rasulullah di depan umum. Tak ulang lagi, ingin mempermalukan Rasulullah di depan. Walhasil dia niku nyolong tepung, cari tepung wae rutin dicolong dan dia sesuai skenario disaksikan Bani Ubairik keluarga besar Ubairik. Lah tepung ini kan terus digoleki sing wis dibocori pancen dilubangi terus. Netes-netes walhasil berakhir nang omahe Mustofa. Nah secara laos, secara korina pencurine iku Mustofa. Terus isuke ketakok Nabi. Nabi ya cara saniki kan investigasi ternyata tepung tadi berakhir nang omahe Mustofa yo tepungnya yo ana ning Mustofa. Hampir saja Nabi itu memutuskan sing nyolong Mustofa. Tapi akhirnya malaikat Jibril rawuh menerangkan skenario mereka bahwa itu mau tipu daya mereka. Terus ono ayat turun inna anzalna ilaikal kitaba litahkuma bainan nasi bima arakahu. Itu hanya Nabi. Kamu tak beri kitab litahkuma bainan nas bima klan perkara aro kang meruhno ka ing sira sapa Allah bima arakahu. Kita tidak mungkin mukasyafah kayak Nabi. Kita pakai hukum nahnu nahkumu bidzahir wa huwa yatawallas sarair. Kita memberi hukum yang dohir saja. Soal urusan benar apa salah urusannya Allah. Tapi Nabi bisa. Kalau Nabi bisa, mergo tahkuma bainan nasi bima arakahu. Kamu bisa bikin keputusan sesuai yang dingertikan Allah kepada kamu. Sesuai yang dingertikan Allah kepada kamu. Mana kata yang masuk Islam, maksud yang kafir-kafir kok ada sih masuk Islam. Masyhur. Kados ceritane sinten niku tenggene Bukhari, tenggene beberapa hadis sahih. Ada orang anaknya ditawan di perang Badar. Sudene sumpah-sumpah Umar. Siapa yang bisa bunuh Muhammad tak kasih unta sekian. Walhasil dia menyewa orang supaya bunuh Nabi. Bareng delalah tenggene Madinah, pas badhe bunuh Nabi konangan Umar ditangkap ke Umar. Bareng ditangkap sowan Nabi dia mau cerita apa masuk Islam. Nabi itu enggak ada yang tahu. Perjanjian itu hanya dua orang yang tahu. Nabi jawab, kamu kesini mau apa? Mau Islam ini. Bukankah kamu melakukan kesepakatan jahat sama saya? Perjanjiannya kamu diupahi sekian-sekian unta untuk bunuh saya. Akhirnya muni asyhadu anna ka Rasulullah. Aku nyekseni tenan mataku iku Rasul. Perjanjian tadi gak ada yang tahu kecuali saya dan dia. Kok kamu tahu? Jadi Rasulullah tenan. Itu hanya Nabi yang berkali tahkuma bainan nasi bima. Said Abbas ya bodoh, di antara masuk Islam ya. Said Abbas itu badai perang Badar, ini pesen-pesen dunia yang hanya tahu itu istrinya. Buat dunia kuntelah itu sampai ono wong roh, barang ketahuan, kon nebus. Said Abbas bilang tidak mampu ini. Nabi terus ngendikan, kowe orang mampu piye? Masem sing mbok simpen ning kene-kene mbek bojomu piye? Nangis. Jan kowe Rasulullah tenan. Lha iku mau Nabi tok sing iso litahkuma bainan nasi bima arakahu. Jadi inna anzalna ilaikal kitab. Kuwi sak turune kitab. Litahkuma supaya ge keputusan sira. Bainan nasi antara manusa bima kelan perkara aro kang merohno kang sira sapa Allah. Kita ndak bisa, kita kan ndak mukasyafah. Wis ora mukasyafah geblek emosinan, kan gak mungkin. Ya saya kira-kira keputusan dari Sayyidina Umar pas jadi khalifah, dia ini pidato. Saya adalah Umar. Siapa yang kelihatan baik maka saya katakan baik. Siapa yang kelihatan buruk maka buruk. Karena saya tidak dapat wahyu. Ngomong terang-terangan itu. Nabi boten sering bantah-bantah dia menang Nabi dan zaman Nabi. Ono wong perangi tenanan. Sahabat muji. Wah hari ini kita perang ringan karena ada orang yang perangnya serius. Jadi Nabi huwa min ahlin nar, tapi dia ahli neraka.
Sampai kita sahabat juga percaya, kenapa orang sebaik dia dihukumi Nabi min ahlin sampai 3 kali. Tiap sahabat muji, Nabi komentar gua. Akhirnya orang sahabat sing rapati percaya. Tenang nih, bincang tenang. Karena dia perang, karena terlalu berani, asobatu jirohatun kasiroh, dia banyak luka. Akhirnya fana soba juga basayfihi ala sodri wahamal. Jadi dia barang gak kuat nompo lukani, delik, nompo mata pedangnya ditakok dadani, terus dadani ditekan, intinya akhirnya mati nompo. Ya saat bolak-balik akhirnya sahabat tadi asyhadu annahu rasulullah. Panjen Rasulullah tenan yo kok roh maksudnya. Tapi Nabi ngendikane ning omah. Tenggelam maksudnya mboten tenang. Ya mau sahabat cerita wong ngene-ngene, jadi Nabi komentari gua min alimna. Masyhur perang Yarmuk juga gitu kan. Panglimane Usama bin Zaid mati. Bareng mati panglima digenti Ja'far bin Abi Thalib mati. Terus digenti Abdullah bin Rawahah mati. Ketika Ja'far bin Abi Thalib kabundut niku tangane diketok mbek wong kafir mergo beto bendera Islam sudah diketok, tangan kiri ini nyekeli gendera, diketok nah mbek wong kafir. Sampai nyekel gendera dicopot dipateni. Abdullah bin Rawahah bariku dipimpin Khalid bin Walid tanpa benuman sangka Nabi. Mulane mimpin ilegal ya oleh asal konsensus. Perkarane Khalid juga ditunjuk jadi qaid, tapi mimpin. Perkarane dipimpin sing resmi-resmi kok kalah terus. Dipimpin dia menang. Itu Nabi di Madinah pidato. Akhadar roya Usama bin Zaid fausiba, summa akhadha Ja'far bin Abi Thalib fausiba, summa akhadha Abdullah bin Rawahah fausiba. Wa akhadha Khalid min ghairi imrah fa fataha Allah bi yadihi. Nang Madinah perangnya teng Yarmuk, ora ketok blas. Oh Nabi iso mau perang dipimpin iki terus mati syahid. Bariku dipimpin iki mati syahid. Bariku kang sedelok wonten tiyang Melayu memberi berita mbek Nabi persis seperti yang dikatakan Kanjeng Nabi. Iku jenenge litahuma bainan nasi bima arah. Nah kita ora iso. Wis dikabari kowe kadang salah nggih kesimpulan. Wis dikabari terangno detail. Jebule salah gawe apa? Kesimpulan. Wis repot kados kita-kita wis repot. Mbah tumriku wonten kumampung, Mbah. Tiang semangan asu mangan apa? Wah, berarti fase kabeh. Ya kan salah kesimpulan. Jebule orang tahu ono sing dakwah, ya mestine kesimpulan. Lah ono kiai ini, mesti pertanyaane pertama, lah ono kiai ini nganti mangan asu. Ora roh hukume kok piye? Nggih mboten enten. Kan kayak iso fase ora roh. Tapi dia langsung nih, wow fase kabeh. Bah, ora muka sapa omong. Jadi Nabi ku khusus. Makanya ora iso ditiru ya dalam hal tertentu. Mulane nggih mulai anut sunah Rasul ya delok-delok Nabi uga ada khususiyah. Ya termasuk khususiyah Nabi disebut Quran apa litahkuma bainan nasi bima araka. Apa boten sebuti misalnya Islame Umar. Islam nembe tiyang 6, nembe tiyang 8. Nabi itu tahu kalau masa depannya Islam di Umar. Sekarang futuhat terbanyak itu siapa? Ketika khalifah siapa ada futuhat terbanyak? Umar. Itu dikatakan Nabi jauh sebelum Umar masuk Islam. Umar ketika mereman di pasar Uqad, Nabi roh Umar, Allahumma izzal Islam ya Allah. Ya Allah semoga Islam jadi jaya dengan Umar cek kafir. Tapi Nabi muka safane Allah mahfud ngerti nak cah iki soben Islam terus dadi wong bener. Zaman itu Nabi Umar cek kafir orang ketok dari khalifah. Nabi ketika Allahumma izzal Islam di Umar tenang, Umar masuk Islam. Stok dire Umar sing bawa jayane. Kowe iso muni ngono. Wong sing mbok iki lho kiai apik sebelum bulet. Sembonya elek jebule apik sebelum ora. Ngan rasa komentar. Sing bener misalnya takok Mustafa piye Gus wong. Paling bener ya Mustafa apa wong. Soleh ta ora? Wong pokoke wong ya soleh ta ora ya. Cara Sayyidina Umar, kita apik cara Sayyidina Umar apa? Nah, ya, terus Umar pidato. Sekarang penggantinya Rasulullah itu saya. Dan cerita-cerita itu tidak akan ada lagi. Angger sing kita apik tak hukumi. Angger kita elek ya elek. Mergo wis ra ono litahuma bainan nasi bima arakawahu. Jadi bima arakawahu. Jadi bima kelan perkara aro kang mengertikan ka ing sira Muhammad sallallahu. Jadi Nabi ku pirsa mulai zaman Nabi nganti ila yaumin kiamat.
Werso mulane akeh hadis sebenarnya akhir zaman ngene-ngene wayak surul harut. Lho nggih, andai kan sampean hafal hadis kayak saya itu enggak akan kaget melihat Syria. Itu jelas di hadis. Sebenarnya akhir zaman yaksus zina wayak surul harut. Sahabat takut harut itu apa? Nabi al-qatlu pembunuhan. Terus ketika Nabi tanya, itu di mana? Fasara ila Syam. Nabi itu menunjuk Syam Syria. Kabeh ahli hadis sepakat itu dikatakan Nabi Imam Bukhari tahun 200 Hijriah. Sekarang tahun 1437. Nabi ngendikan rawine Imam Bukhari rawine tahun 200 Hijriah. Gak kondang tapi. Imam Bukhari yang meriwayatkan itu jelas fasara ila Syam. Saiki kayak apa tragedi teng Syria. Konstantinopel itu manggone teng Turki. Nabi zaman Sugeng yang ngendikan lataf tahun al Konstantiniyah. Kowe sok ben iso naklukno Konstantinopel. Jare wong munafik mat mangan ae wong santrimu mangan ora kelar kok ape naklukno apa Konstantinopel. Tapi Nabi ngendikane yang gloyor. Kok tenang. 800 setelah Nabi wafat. Walhasil ana zuriyae Sayyidina Utsman yaiku jenenge Fatih iso naklukno Konstantinopel. Mulane masjid pertama ing Turki jenenge masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka pangeran sinten? Ayo jajan. Nabi nek kowe ra iso. Kowe ndak prediksi dipimpin iki makmur. Bulet to. Cuk dipimpin wong rakyat negara makmur tambah larang iki. Tambah bulet prediksimu ae. Kok barang kowe mulu, oh ternyata ora iso mimpin to. Jebule larang kabeh, jebule kok murah, kliru meneh. Iya nak pengamat wis kadung dibayari lah kowe. Sebayari sapa nek ngamati barang. Lah kan takok itu yang Gus presiden saiki ben dhisik nanti. Aku pemimpinku sitok ya permanen sapa Gus Allah. Kiai kok takok idunya. Kan nak bisa. Mulane tenggene masjid biru tenggene Konstantinopel ana teng mimbare ditulis lataf tahunna Konstantinia. Ditulis hadis riwayat Bukhari. Padahal terjadinya itu 800 tahun dari Imam Bukhari ngriwayatno tenang ae. Hadis iso kae diriwayatno bloyor tenang ae. Ora penting ana buktine. Pas iku ya cek kafir kabeh Spanyol, Turki terus kafir kabeh. Ya, tapi wong rawine hadis sahih ya Nabi ternyata terjadi. Ana sing lucu malah Sayyidina Umar. Kanjeng Nabi seneng guyon. Pas di Khandaq ya. Khandaq. Sahabat do kelaparan, mergi medhuk parit. Barang kelaparan, ku saking kelaparane mergo ora keramat. Nutuk watu niku ora iso. Bareng ora iso sahabat yo lucu. Karwan Nabi wong priyayi ya Rasulullah watu ora kena dituthuk. Niku cara jenengan sebuti Nabi fa khadal mi'wal min ahadis sahabat. Nabi ndak pakai palunya, dia dong palu gorene. Nabi dituthuk. Bareng dituthuk fa asyraqat lahu wa kaisar. Jadi Khosrow Kaisar. Iku sahabat terus. Napa bias sinar sangka nutuke Nabi nganti tok Khosrow Abyad ngene uteng Yordan. Dari Nabi dia guyon, mar, sebenarnya kekuasaan umatku nganti dok kono itu Jordan, terkenal kono gedung putih ini teng Philadelphia ini, pokoknya kono gedung putih ini. Ya Nabi ngintikannya gelar tak, diduduk mana terus nyebut, sebenarnya nganti dok kono dok Palestina. Dari orang munafik sing wis melok Nabi tapi ora iman. Ya, mangane kangelan ngamune kok nalono Romawi jadi. Nah itu orang parah, Nabi malah terakhir malah ngintikannya guyon, wis wong kelaparan dia guyon. Suraka. Napa ya Ratu? Suraka percaya elek ndik ya. Ndik kan Suraka. Jadi Suraka ya cung ya kowe sok ben nganggo tijani kaisar ya. Sok ben ki nganggo kuluke kaisar sing ning Indonesia. Nggih ya Rasulullah ora percaya lah sudah nggih. Gitu. Walhasil Nabi wafat dipimpin Abu Bakar, dipimpin Umar. Palestina yang dalam cengkeraman napa Romawi ditalono sinten? Sayyidina Umar. Kaisar niku keplayu. Barang keplayu niku kuluke ku cegek. Terus Umar eling niku kan mutawatir hadis semua sahabat tahu. Mbak Suraka yang disuruh Nabi make itu saya. Ya tinggal Mbak Suraka. Wong elek ndek ngaku waku tak diguyu mbek Umar mbek Abu Bakar itu. Di Umar Abu Bakar men kabudut. Diguyu sahabat-sahabat. Terus sampai Umar bareng nganggo dijaluk, ya Suraka ikhlaq coplok iku mono nggone imah kudu dibagi wong Islam kan puluk sangka emas sangka intan. Ya Amirul Mukminin, kata Rasulullah yang pakai ini saya. Terus dari Umar, inna maqala laka lital bisaha walam yakul litamlikaha.
Nabi mau ngendikan kowe kon nganggo ora kon duweni. Akhirnya dicoplok, nggih. Sementing wis kasil. Nabi lek ngendikan lucu, soben kowe sing nganggo Umar sik eling. Nabi mau ngendikan lital bisa walam yakul litamlika. Nabi ku mau ngendikan kowe ku nganggo ora sing duwe. Nek sing duwe tetep betul jajal bayang. Nabi Sugeng ngendikan persis kejadian. Lho delalah kok Suraka ora mati. Misale saiki Suraka mati sedurunge nganggo iku rak Nabi ketok gor. Nabi ngendikan delalah Suraka urip menangi futuhat teng Syam. Ayo sapa sing iso niru ngono? Gua Rasul. Wong wong alim kok imane padha mbek wong ora alim yo geblek-gebleke wong alim. Wong alim imane mbek Nabi tetep dobel mergo ngerti sekian bukti kebenarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wong alim ora wali yo aneh, wong alim ora wali ku aneh. Mestine wong alim tetep para pengira. Tapi yo mau ora kudu rapati seneng dhuwit sak kadare. Wong alim seneng dhuwit ku aneh. Ora seneng kelainan wis biasa wae. Biasa, maksudnya wis biasa. Ya ora seneng kelainan terus ora seneng dhuwit ora diutak keloro tenan wong. Dadi iku Kanjeng Nabi. Malane wong tambah yakin nak hadis Bukhari wa as-sahih kutub ba'da kitabillah. Gua ngerti disebut ning Bukhari ning Muslim tambah suwi tambah kitab bener. Riyen ulama itu roh mungkin jenenge Konstantinopel itu kan Turki mah dikuasai wong kafir beratus-ratus tahun. Itu delalah. Suatu saat dikuasai itu yang apa? Islam. Itu sampean delok teng masjid Turki teng kene niku mimbare ana hadis Bukhari la taftahunal Konstantinia. Lha iku nabi ditahkumah benan nasi bima harokapo wala takulil khorinina muslimah. Nabi masyhur hadis Mi'raj aku diunggah nabi pangeran terus dipertontonkan sekian terus tanya Jibril itu siapa? Itu umatku yang makan riba, itu siapa? Ini umatku. Terus Nabi tahu semua. Nanti kita kudu yakin ngaji ini Nabi ya berso kudu yakin yakin. Karena semua itu uridot aliyah ummati. Semua pernah dipertontonkan sama saya. Semua perilaku umat saya. Ketika Nabi khatal kotat sehingga kotoran kecil di masjid yang diambil seorang lelaki dari umatku itu pun dipertontonkan saya. Jadi kemarin ganjaran cilik yang dilakoni umatnya Nabi berso, dosa yang dilakoni umatnya berso. Ya tapi ya gua Rasulullah sing saged ngoten namung Kanjeng. Karena ulama, sahabat mungkin sebagian ya kadang-kadang keramat, tapi umat-umatan ya kadang keramat agak-agak ora. Tapi ya kudu tahu sidik-sidik untuk barokah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados Umar masyhur. Pas perang Irak itu kan pasukannya kalah. Gara-gara ada pasukan tambahan dari musuh dari enggak tahu sehingga perang itu kalah. Teng Irak, ya Irak yang terkenal. Umar pidato teng Madinah, penerbangan 2 jam dari Irak atau 3 jam. Penerbangan terusane. Berapa jauhnya? Umar tengah-tengah khutbah muni, ya Sariyah al-Jabal. Hei pasukanku, kamu harus berlindung gunung. Di situ ada musuh. Itu semua yang perang di Irak itu dengar suara Umar. Ya akhirnya berlindung. Kita ini hampir kalah andai kan tidak mendengar Umar. Akhirnya musuhnya kecewa, mereka penyerang mendadak jebule pasukan Umar iso berlindung. So, sing ngruwakno khutbah ya dianggap Umar piye karepe khutbah ora urut. Misale bar wakat apa ujug-ujug ya Sariyah al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal. Ya, tapi setelah pasukan itu datang mereka cerita semua kita itu dengar suara ulama, sahabat terus bagian ya untuklah keramat sidik-sidik tapi yo sidik wae aja akeh-akeh. Ini masyhur Sayyidina Ali ya sama semuanya mesti itu kan masyhur itu keramatnya Sayyidina Umar. Soalnya gaya Umar paling banyak mengkeramat beliau. Ketika ada kebakaran ya Umar gini-gini. Ini udah ini orang-orang serbannya 3-0 sing kondo. Bilang ke api itu ini serban Umar. Nara mati berarti gak sopan jadi begini. Jadi ketika ada yanar ini serbannya Umar ya mati. Jadi Umar kayak orang jadab tenan. Amr bin As itu pertama orang yang masuk Mesir, dia jadi gubernur Mesir. Tapi Amr bin As itu rapati keramat. Padahal sahabatnya Kanjeng Nabi, tapi rapati masjid tertua di Mesir jenis masjid apa? Amr bin As. Karena pertama yang jadi gubernur di Mesir itu dia ke sana dan ada tradisi Nil itu kalau akhir tahun itu agak dikai korban perawan gadis
Temrik. Amrun As kan ngilangi ora wani. Dijajal tambah satu wis ora usah tapi tetep sah. Wis ora usah tetep sah, akhirnya diprotes. Ini kalau orang Mesir kelaparan Anda tanggung jawab. Dek ning ngidoni ora iso. Repot orang keramat. Akhirnya nyurati Sayyidina Umar bahwa di Mesir ada tradisi buruk Nil begini-begini dan masyarakatnya mempercayai kalau tidak ada sesajen seperti ini. Umar mau kirim surat dok. Suratnya Bismillahirrahmanirrahim min Abdillah Umar ilan Nil. Suratnya itu jika kamu mengalir karena perintah Allah maka mengalir sekarang. Tapi karena setan tidak usah ngalir selawasnya. Itu surat dicemplung noneng kali ini langsung ngalir. Rasa wong ini surat TikTok. Ini Umar masyhur rahmatullah. Tapi Sayyidina Umar enggak tahu mangan subhat kemarin. Nah ibadahnya biasa tapi ora tahu mangan apa. Jadi bengi ngoten niku kena kantor dipateni lampu. Suatu saat Ibnu Umar ngurupno, apa ada rakyat di situ sehingga lampunya nyala atau rakyat konsultasi sama kamu? Tidak. Nak mati sumpek ya Umar. Pateni, wae rakyat nak ora ono gunane kanggo rakyat harus kamu matikan. Pateni. Jubah itu suwek itu rolas dijahit. Gak tahu kamu ganti baju deh. Sampai orang usul-usul ya Umar, Anda ini Amirul Mukminin buat ganti baju ini. Enggak, mari hisab. Iya gitu. Itu pasukan Romawi yang dikalahkan dia yang menguasai Palestina itu pernah intelijennya ke Madinah. Kepen Roh Umar itu siapa kok bisa menaklukkan kerajaan apa? Rono itu pas turun ngisar wit sampai ngir-ngir ngelor. Masanya di istana besar dikawal. Ono takok mana yang namanya Umar takok sahabat. Sing turu ngisor wit. Lha akhirnya intelijennya lucu. Intelijennya itu orang terpelajar oleh komentar ini. Sodakta fanim ta aminan. Kowe iku nak mimpin jujur akhirnya iso turu tenang itu udah komentar. Jadi turu terbuka. Ya ora terus wadi diculik musuh dipateni ya ora tenang. Itu pemimpin malah pantes kram. Musa iki wis mimpin wis subhat yo oke, haram yo oke. Bariku ada ndonga istighosah, ramanti ya tak jamin. Tapi ya apa istighosah, tapi ramanti ini tetap. Tapi tetap ramanti. Soalnya syaratnya keramat itu nomor 1 gak mangan. Ya, kira-kira kuat gak? Soalnya kayak kekasih pangeran, kok disetelin no pangeran. Fungsi orang kan ya, kecuali kekasih ya. Mbok mangan subhato lalah disteril pangeran. Ya wow kados Nabi Musa itu dipakani donyane Firaun, tapi dekne kekasih pangeran tetap steril. Pangeran ra iso disalahno. Misale Firaun gugat, "Ya Allah, nuntut keadilan, Musa mangan harta saya." Pangeran ada jawab, "Hartaku." Misalnya Abu Lahab protes, "Muhammad kekasih jenengan mangan donyaku," dari pangeran. Donyaku. Tetap bebas hisab, tetap kabeh wae pangeran. Lan kula didawi bapak, kowe nek dadi ulama iku wali-wali ku pengen nak halal-halalan kok dadi halal wae wis kadung wali. Kadung wali. Wali-wali gak ngawur-ngawur mulai riyen. Tapi wis kadung kekasih pangeran wis bener ae. Disenengi ya angel disenengi wis. Nah, lan jare Imam Ghazali, Nabi Adam ya salah. Diusir mergo salah mangan wit khuldi. Iblis ya salah ya diusir. Tapi anak iblis nasibnya elek ora kekasih. Lu Nabi Adam diusir kok ambek diwarai donga carane tobat. Ya mergo kekasih ya mulane Imam Ghazali penting urip dadi kekasih pangeran sih. Soal salah aku gampang. Lha wong diusir kok diwaringi carane tobat. Ya wis akhirnya diusir ya tenang gak maca ijazah ya. Akhirnya suwe-suwe summa jatabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Malah akhirnya diangkat jadi kekasih. Sangka nabi biasa diangkat jadi nabi spesial. Engko fatalaqa Adamu mir rabbih. Jadi fatalaqa Adam mir rabbih kalimatin fataba alaihi. Jadi diusir tapi dikai dungo. Iki lho dam maca. Ya man arek mocok-mocok maca. Nek fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat. Jadi Nabi Adam diusir tapi bawa kalimat tuh. Mana kula nak ndonga mbek pangeran. Anak kula wingi pas umroh nggih ngoten. Pokoke anggere ndonga Nabi Azam minta supaya jadi kekasih Allah. Aku ya malah amin. Perlu tak pikir Mas, ndake wis. Salah ra Allah. Seneng iki tetep beres. Salah ra Allah.
Ojo donga ora salah, abot Mus. Momone donga dadi wong bener tak abot wong bener. Pokoke nek dadi kekasih salah lah akhirnya gak masalah. Ya padha-padha salah Nabi Adam salah, tapi salahnya kekasih malah diwarai carane. Nabi Musa salahnya piro wae. Mangan donyane Firaun. Nabi kok kaya preman jotosan jotos nganti mati. Nabi Musa nabi sing tau jotos wong nganti tapi kekasih pangeran sepuro. Qala rabbi firli langsung faghfaralah langsung. Wah, lagi ni rabbi firli nek ana faghfaralah. Rabbi ini dalam nafsi faghfirli langsung faghfaralah. Innahu huwal ghafurur. Jajal kowe sing donga. Agak bayar dia 3 miliar. Nabi Musa beneran. Mereka usah iri kekasih pangeran. Kono wong parek. Batas wau Nabi Muhammad pas perang Badar sing cerita. Kadung Nabi wis rumusnya gak masuk akal tetep menang ae. Rumusnya itu cara duniawi gak masuk akal, tapi wong Nabi Jibril terlibat, kabeh terlibat, wong kekasih apa? Ya mulane urutan pertama itu kepengin dadi kekasih pangeran. Nah, ibu kaboten ya di sepuro pangeran. Supaya donga napa? Supaya dosane napa? Bariku Allah ngendikan ora ana anak putumu sing donga kaya kowe kecuali tak sepuro. Ini donga napa? Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kalian ditambahi teng riwayat hadis Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dzirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu gambi faghfirli dzunubi. Sebagian wa ta'lamu ma fi nafsi faghfirli dzunubi. Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta alayya waridho bima qadaita alayya. Jadi Nabi Adam ditakdir mangat wit khuldi itu dalam skenario Tuhan. Umpama Nabi Adam gak keliru ora ning bumi. Nak ning bumi ora ana nabi. Mergo nabi syaraté ning bumi. Mane Nabi Adam tentu piye salah kuwi dalam skenario Tuhan. Tapi sing ngomong Nabi Adam gak keliru. Nak sing ngomong wong kafir keliru, ora kekasih kok ngomong. Keliru wae kadung keliru. Kowe jodaran pangeran gak adil. Wong nak ora kekasih ora usah melok-melok tunggal ngene. Aku seneng Zaid biasa nang omahku. Terus orang liya melok-melok biasa. Lho ora ana hubungane kok melok-melok. Yo tetep keliru, ora hubungane kok. Mulane iki cerita Nabi Adam niku nate kepanggih Nabi Musa teng alam roh. Pertama Nabi Musa ketemu Nabi Adam protes karena Nabi Musa penggaweane protes. Menjen Nabi ne bani napa? Ya Adam, jenengan to sing jenenge Adam iya. Antal ladzi akhrastan nas minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara jenengan manusa ora urip ning swarga. Muga jenengan gak salah, anak putu ning swarga ora bakal di kasus BPKB. Wis jelas lho. Kan gak ngarah kelaparan. Umpama Nabi Adam gak salah Mustafa lahir ning ndi? Swarga. Elek ta ora rugen. Gak ngarah ono cah kriting capek sak mesti ganteng. Wong lahir teng pundi? Saiki dadi elek, dadi masalah, dadi ra duwe gara-gara salah sapa? Nabi Adam kan akhirnya ning bumi mangane mergawe nek ora entuk penggawean akhirnya utang kan ruwet. Perjalanan Nabi Adam ini. Ya harus Nabi Adam anta Musa kalimullah. Kowe Musa kalimullah. Kowe tau sinau Taurat. Nggih nate sinau Taurat. Ning kono diterangno piye? Aku itu ditulis salah sedurunge salah apa sakwise salah. Ditulis salah sedurunge digawe 40 tahun. Jadi ditulis ning Taurat itu. Adam kekasihku, tahu salah mangan wit kuldi. Skenario nek semangan tak usir. Wis ditulis kabeh. Lha iku dhisik salahku tak dhisik tulisane. Ya kepen tahu ben salah ben sesuai rencana Tuhan jadi. Akhirnya Fahad Adam Musa. Akhirnya Nabi Adam memenangkan perdebatan ngalahno Nabi Musa. Jadi kabeh wis ditulis inna kulla syai'in khalaqnahu dikutan. Sebagian ayat misalnya wa kullu syai'in fa'aluhu fizzubur wa kullu saghiri wa kabirim mustatar. Jadi kabeh wis ditulis wa kullu saghiri wa kabirim mustatar. Setiap kejadian kecil maupun kejadian besar wis mustatar. Sudah napa? Mustatar, sudah ditulis. Ewa semono kita sebagai wong syariat ra oleh gawe dalih nganggo kodok. Wis moro nak pangeran kabeh ku pirsa. Tapi ora usah
Aku goblok wis ditulis pangeran, aku nakal itu. Ya pancen ya ditulis pangeran. Ya cek sialan ditulis nakal. Malah bogo apa? Hujjah. Pondok terus nang. Wa inna la sadiqun. Dadi wa makaru lan ngrekayasa sapa kaum Nabi Saleh tidalika ing dalem mengkono kabeh makron lan ngrekasa tenan. Wa makarna makron. Lan balas rekayasa ingsun makron lan rekayasa tenan. Jazaina tekse malas ingsun kumeng kaum Nabi Saleh ditakjili ukubatihim kelawan nyepetno penyiksaan yang kaum Nabi Saleh. Wahum khalite kaum Nabi Saleh kula syuruh orang ngerti sapa kaum Nabi Saleh. Kaum Nabi Saleh pokoke kawasan Madinah. Mulane dekat Madinah ana jenenge Qaryatus Saleh. Ana napa Qaryatus napa Saleh. Pangkul mung kangen sira kefa kale kaya apa kaifa kana apa akibatu makri. Kefa kana kale kaya apa ana apa akibatu makri apa akibat rekadayane kaum Saleh. Anna saat meningsun wa damarna menghancurkan ingsun kumeng kaum Saleh ahlakna. Tekse ngrusak ingsun kumeng kaum Saleh wa qaumahum ajmain lan kabeh. Oleh rusak bisoi hati Jibril kelawan bengokane malaikat Jibril. Malaikat Jibril sekali bengok iku runtuh kabeh. Aw biram il malaikat itu kelawan balange malaikat bi hijaratin kelawan watu yarona kang ningali sapa para malaikat ing hijara wala yarona lan ningali sapa kaum Saleh kumeng para malaikat. Fadil kamu kote kabeh iku bitu momae kaum Saleh akhawiyatan kali sepi khawiyatan iki sepi. Wanas bu tena sampai khawiyatan iku alal hal ing atase katerkib hal wal amilu ta amil fi ing dalam hal iku makna isyarati makna isyarat. Makna isyarat teng tilka iku karo maknane asyir atau al musyarilah. Bima dolamu sebab dolime wong akeh bizulmihim tegese sebab dolime wong akeh kufrin tegese kafir wong akeh. Inna fi dzalika satana ing dalam kono kabeh ayatan ing dene dadi ayat. La ibrotan ing dene dadi teladan di kaum ya alamun kang ngerti kabeh kudratana. Jadi syaratnya iso itibar kowe kudu roh nek Allah ala kulli syai'in qadir. Li qaumi ya'lamuna kudratana ing kekuasaan ing ingsun. Wong nak yakin nawa ala kulli syai'in qadir fa ta'iduna mongko nampa nasihat sapa ngakeh. Wanjena lan nyelametna ingsun alladzina wa amanu kang padha iman sapa alladzina bi saleh kelawan saleh. Wa hum ta alladzina amanu arba'atu alafin 4.000. Wa kanu lan ana sapa kaum saleh ya takuna iku padha. Wa kanu lan ana sapa alladzina amanu iku ya takuna padha menghindari, padha wedi menghindari sapa alladzina amanu menghindari asyirka itu sosial.